niat iki masya ta samudra sun aruni sing ana hang bisa biatasi welas iki masya indah nyawa sun kelani parayain sun lakoni kanggo riko siji-sijine mung riko nong ati nisun selawase separuh raga iki ya romong kanggo riko sing ana hang bisa ngalangi niat iki masya ta samudra sun aru